Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluh wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratim mustaqim. Wa kaifa halika ya apa takfuruna kufur sira kabeh wa antum halutawi sira kabeh kudu den wacaake alaikum ing atase sira kabeh apa ayatullah pira-pira ayate Allah wa fikum lan iku ing dalam sira kabeh rasuluhu tawi utusane Allah. Wa man utawi sapa iku ya tasim cecekelan sapa man billahi kelan Allah faqad hudiya mongko teman-teman den tutuhaken sapa man ila siratin maring dalan mustaqim kang cecek. Dan bagaimana kamu sampai menjadi kafir padahal ayat-ayat Allah dibacakan kepada kamu dan Rasulnya Muhammad pun berada di tengah-tengah kamu. Barang siapa berpegang teguh kepada agama Allah maka sungguh dia diberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amnu kang padha iman sapa alladzina ittaqu wedya sira kabeh Allah ing Allah haqqa tuqatih kelawan sejatine wedi ing Allah. Wala tamutun aja mati temenan sira kabeh illa wa antum kejaba hal utawi sira kabeh muslimuna pira kang nyuwejake Allah temanjing Islam. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya takwa kepadanya dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala syafa khufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wa'tasimu lan ceceklono sira kabeh bihablil kelawan tali itu agamane Allah. Jami'an khale sekabehane wala tafarraqu lan aja pisah sira kabeh. Wadhkuru lan nyebut sira kabeh ilika sira kabeh nikmatullah ing oleh paring nikmat Allah. Alaikum ing atase sira kabeh id kuntum ing dalem tatkalane ana sira kabeh ku adaan pira-pira musuh. Fa'alafa mengko ngrukunaken Allah baina qulubikum ing dalem antarane ati-ati sira kabeh. Pas batu mengko dadi sira binikmati sebab nikmati Allah ikhwanan pira-pira sedulur wakung tumlan ana sira kabeh iku ala syafa khufratin ing atase pinggire jurang minan nar sangka neraka. Fa angkotaku mengko nyelamataken Allah ing sira kabeh minas sangka khufrah. Kadzalika kaya dene mengko nomor telaka yubayinu mertelaken sapa Allah lakum maring sira kabeh ayat ing ayat-ayat Allah. La'allakum supaya sira kabeh tahtadun oleh pituduh sira kabeh. Dan berpegang teguhlah kamu semuanya pada tali Allah, tali agama Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai dan ingatlah nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliyah bermusuhan. Lalu Allah mempersatukan hatimu sehingga dengan karunia kamu menjadi bersaudara, sedangkan ketika itu kamu berada di tepi jurang neraka. Lalu Allah menyelamatkan kamu dari sana. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wal takulan becik ana iku minkum sange sira kabeh sapa umat yad'una kang ngajak sapa umat ilal khairi maring kebagusan tegese Islam wa ya'muruna lan perintah sapa umat bil ma'ruf lan kebagusan wa yanhauna lan nyegah umat anil munkar sang kemungkaran wa ulaika utawi samudane mengkono umat hum ya ulaik iku al muflihun pira kang padha bejo. Dan adalah di antara kamu ada sekelumit orang yang menyuruh kepada kebajikan, menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalladina kadene wong-wong tafaraqu kang pecah belah sapa alladina Wakhtalafu lan perselaian sapa alladina min ba'di ma ja'ahum saking oleh teka ing alladina opal bainatu pira-pira pertanda wa ulaika utawi samudayane mengkon alladina iku lahum iku kati ulaik adapun tawise su'adimun kang aku. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih setelah sampai kepada mereka keterangan yang jelas, dan mereka telah orang-orang yang mendapat adab yang keras. Yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh fa ammal ladzina waddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adzaba bima kuntum takfurun. Yauma tabyaddu ing dalem dinane mencorong apa wujud pira-pira wajah mukmin wa taswaddu lan ireng apa wujud pira-pira wajah. Fa amal ladina mongko ana ponte wong-wong iswadat kang ireng apa wujum pira-pira wajahi alladina iku den uncalaken maring neraka. Akafartum ana ta kufur sira kabeh ba'da imanikum ing dalem sause oleh iman sira kabeh fadukum kang nginci pono sira kabeh adab ing siksa bima kuntum sebab oleh ana sira kabeh ku takfurun padha ngufuri sira kabeh. Pada hari itu ada wajah yang putih berseri dan ada pula wajah hitam muram. Adapun yang wajah hitam muram kepada mereka dikatakan, mengapa kamu kafir setelah beriman? Karena itu rasakanlah adab disebabkan kekafiranmu itu. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Wa ammal ladzina anapun te wong-wong api biyaddat kang mencorong apa wujuhuhum wujuhe awajhe alladzina iku fa fi rahmatillah mongko ing dalem rahmati Allahum utawi alladzina biyaddat fi dalem rahmatillah iku khalidun kang padha langgeng. Dan adapun orang-orang yang berwajah putih berseri mereka berada dalam rahmat Allah, surganya mereka kekal di dalamnya. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq wa awamallahu yuridu zulman lil 'alamin. Tilka mengkono hadil ayat iku ayatullahi pira-pira ayat Allah natluha macaake ingsun ing ayat 'alaika ing atase sira bil haqqi kelawan hak. Wa mallahu orang utai Allah iku yuridu ngersakaken Allah dzulma ing dolim lil alamin maring alam kabeh. Itulah ayat-ayat Allah yang kami baca kepada kamu dengan benar, dan Allah tidaklah berkehendak menzalimi siapapun di seluruh alam. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ilallahi turja'ul umur. Walillahi ikutwi Allah matai apa-apa fis samawati kang tetep dalam pira-pira langit wa malan barang-barang fil ard dalam bumi. Wa ilallahi lan maring Allah hukum lan maring hukume Allah turja'u den balaken opal umur pira-pira perkara, dan milik Allah lah apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi, dan hanya kepada Allah segala urusan dikembalikan. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Kuntum ana sira kabeh ku khaira ummatin luweh bagus-baguse umat. Ukhrijat kang den lahiraken apa umat linasi maring manungsa ta'muruna perintah sira kabeh bil ma'ruf lan ma'ruf wa tanhauna nyegah sira 'anil munkar. Wa tu'minuna lan ngimani sira kabeh iman billah lan Allah. Walau amalamun padha iman sapa ahli kitab lakana moko iktine ana apa iman iku khairon luwih bagus lahum kedue ahli kitab. Minhum iku setengah sange ahli kitab al mukminu ta'i pira-pira mukmin wa aksarum tawi luwih akeh ahli kitab iku al fasiqun pira kang fasik. Kamu umat Islam adalah umat terbaik yang dilahirkan untuk manusia karena kamu menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar.
dan beriman kepada Allah. Sekiranya ahli kitab beriman, tentulah itu lebih baik bagi mereka. Di antara mereka ya ada yang beriman, namun kebanyakan mereka adalah orang-orang fasik. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurrukum illa adha wa yuqatilukum wa yuwallukumul adbara thumma la yunsurun wa yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsurun. La yadurrukum orang bahayani sapa ahli kitab ing sira kabeh ila ada kejaba nglarane ati. Wa yuqatilukum lan lamun merangi sapa ahli kitab ing sira kabeh yuwallukum mongko ngengokake sapa ahli kitab ing sira kabeh alat bara ing pira-pira bokong. Sumalayun soro tegese ora wani ngadepi. Sumalayun soro ora den tulung sapa ahli kitab. Mereka tidak akan membahayakan kamu kecuali gangguan-gangguan kecil saja, dan jika mereka menyerang kamu, niscaya mereka mundur berbalik ke belakang, kalahlah. Selanjutnya mereka tidak mendapat pertolongan. Duribat alaihimuz zillatu aynama thuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nasi wa ba'u bighadabin minallahi wa duribat alaihimul maskanah. Dzalika biannahum kanu yakfuruna biayatillahi wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq. Dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Doripatin gawe alim atase ahli kitab apa adilatu ino aina mastukifin dalam dinggon den temu sapa ahli kitab ila bihablim kejaba kelawan janji itu tali minallahi saking Allah wa hablan janji minan nas sing menungso tegese mukminin wa ba'ulan padha bali sapa ahli kitab bigodobing lan oleh godop minallah saking Allah wa dzurbalan den gawe alim ing atase kitab apa almaskanatu melarat. Zalika mengkono duribat sak teruse kopianahum kelawan saatenah kitab iku kanu ana sapa ahli kitab yakfurun padha ngufuri bi ayatillah kelan ayat-ayat Allah. Wa yaqtulun padha matene sapa kitab al-anbiya pira-pira nabi bi ghairi haqqin lantan wa haq. Zalika mengkono duribat iku bima asawa kanu bima asawa sebab oleh duraka sapa ahli kitab wa kanu ana sapa ahli kitab iku mu'tiya atadunang liwati wates sapa ahli kitab. Mereka diliputi kehinaan di mana saja mereka berada kecuali jika mereka berpegang pada tali agama Allah dan tali atau perjanjian dengan manusia. Mereka mendapat murka dari Allah dan selalu diliputi kesengsaraan. Yang demikian itu karena mereka mengingkari ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa hak alasan yang benar. Yang demikian itu karena mereka durhaka dan melampaui batas. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Laisu walauna sapa ahli kitab iku sawaan padha min ahlil kitab iku setengah sang ahli kitab ummatun tayan umat qa'imatun kang tetep iman jumenenge tetep iman. Yatluna padha maca sapa umat ayatillah ing pira-pira ayat Allah ana Allah ing dalem pira-pira mangsa wengi. Pira-pira saatul lail mangsa wengi wa hum khalu taya umat iku yasjuduna padha sujud ke salat tahajud. Mereka itu tidak seluruhnya sama di antara ahli kitab, ada golongan yang jujur di sini golongan kitab yang telah memeluk agama Islam. Mereka membaca ayat Allah pada malam hari dan mereka juga bersujud salat. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairati wa ulaika minas sholihin. Yu'minuna padha iman sapa umat billahi lan Allah wal yawmil akhir dan dina akhir wa ya'muruna perintah sapa umat padha perintah bil ma'ruf lan bagus. Wa yanhauna lan nyegah sapa umat 'anil munkari sangka mungkaran wa yusaruna padha enggal-enggalan sapa umat fil khairati dalam pira-pira kebagusan wa ulaika utai samud dan mengkono umat iku minas sholihin sang kulane wong padha saleh. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhir, menyuruh berbuat yang ma'ruf dan mencegah dari yang mungkar dan bersegera atau mengerjakan berbagai kebajikan
mereka termasuk orang-orang yang soleh. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruh wallahu alimun bil muttaqin. Wa ma perkara iku yaf'alu lamun agawe sapa umat bin khairin sang bayane sang kebagusan fala yukfaruh mongko ora bakal den sia-siaake sapa umat ing ganjarane mayu Allah ta'ala iku alimun dat kang udanene bil muttaqin lan pira kang padha wedi takwa. Dan kebajikan apapun yang mereka kerjakan tidak ada yang mengingkarinya dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. Innal ladzina kafaru la tughni 'anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Innal ladzina satemene wong akeh kafir kang padha kafir padha ngufur sapa alladzina iku lang tuknya ora bisa nolak anhum sangka alladzina apa amaluhum pira-pira bondone alladzina wala auladum la ora bisa nolak apa sapa pira-pira anak alladzina minallahi saking azabe Allah syan ing suwiji kang kitik wa ulaika utawi samudayane mengkono Bismillahirrahmanirrahim. Utai samudane mengkono alladzina iku ashabun nari pira kang duweni bagian neraka mang utawi ulaik fi dalam nar iku khaliduna pira kang padha langgeng. Sesungguhnya orang-orang kafir baik harta maupun anak-anak mereka sedikit pun tidak dapat menolak azab Allah. Mereka itu penghuni neraka dan mereka kekal di dalamnya. Masalu ma yunfiquna fi hadhil hayatid dunya kamasali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yazlimun. Masalu matawi sifate perkara yungfikuna kang padha nginfakake sapa alladzina utawi sifate perkara yungfikuna kang padha nginfakake sapa alladzina kafaru fi hadhil hayatin dalam ikilah urip ana donya fi hadhil hayatid dunya iku kama salirihin kaya sifate angin. Dia kang iku ing dalem resirun utawi adem banget asobat ngenani apa rih harsa kaumen ing tandurane kaum dolam kang padha zalim sapa kaum dolimi anfusum ing awak dhewe kaum fahlakatu mongko ngrusak apa rih mau ing harsa kaumenmu wa madzalamahumullah wa mal orang yang naya ing kaum sapa Allah Gusti Allah walakin anfusahum tapi ing awak dhewe kaum ya dilimuna padha nganiaya sapa kaum. Perumpamaan harta yang mereka infakkan di dalam kehidupan dunia ini ibarat angin yang mengandung hawa yang sangat dingin yang menimpa tanaman milik suatu kaum yang menzalimi diri mereka sendiri. Lalu itu merusaknya. Allah tidak menzalimi mereka tapi mereka yang menzalimi diri sendiri. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la tatakhidhu aja ngalap sira kabeh tegese aja ndadekake sira kabeh pitonatan ing seliran tegese pitonahe kepercayaan ming tunikum saking sakliyane sira kabeh layak lunakum krana ora leren-leren sapa kufar ing sira kabeh khobalan ing gawe kerusakan watu demen sapa kufar ma ing barang anitum kang apa jenenge ku masyakot atau melarat
anitkum masyaqat sira kabeh. Wadu demen sapa kufar maing barang anitkum masyaqah sira kabeh kot bada temeten pertelo apa albagdau permusuhan min afahim sangka pira-pira cangkeme kufar wa ma utawi barang tuhfi kang nyamaraken ing mapa suturuhum pira-pira atene kufar iku akbar luwih gedhe kot bayana teman-teman mertelaken ing sulakum maring sira kabeh al ayat ing pira-pira ayat ingkung tum lamun ana sapa sira kabeh iku tak kiluna angen sira kabeh wahai orang-orang yang beriman janganlah kamu menjadikan teman orang-orang yang di luar kalanganmu seagama sebagai teman kepercayaanmu karena mereka tidak henti-hentinya menyusahkan kamu. Mereka mengharapkan kehancuranmu. Sungguh telah nyata kebencian dari mulut mereka dan apa yang tersembunyi di hati mereka lebih jahat. Sungguh telah kami terangkan kepadamu ayat-ayat kami jika kamu mengerti. Ha antum ulai tuhibbunahum أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور أنتم eling-eling utawi sira kabeh ke ulai tegese ulail mukminin samudayane wong mukmin iku tuhibunahum demen sira kabeh ing kufar wala yuhibunahum ora demen sapa kufar ing sira kabeh wa tu'minuna lan iman bismillahirrahmanirrahim sira kabeh bil kitab lan biro kitab kulius kabehne kitab wa idalakukum lan indelen mulai ketemu sapa kufar ing sira kabeh kalau mongko padha ngucap sapa kufar aman iman kita wa idza khalalan nekade liwat sapa kufar adu mongko nyokot sapa kufar alaikum ing atas sira kabeh al anam lan pira-pira pucuke driji melagoti krana arahe serenget iki marah dan benci lah kul ngucap sira mutu mati sira bi kuting sebab untuk lan serenget sira kabeh innallaha satene Allah iku alim dan kang udane bidadi sudur lan perkara kang ana jerone pira-pira ati beginilah kamu menyukai mereka padahal mereka tidak menyukaimu dan kamu beriman kepada semua kitab apabila mereka berjua kamu mereka berkata kami beriman dan apabila mereka menjiri mereka menggigit ujung jari karena marah dan benci kepadamu katakanlah matilah kamu karena kemarahanmu itu sungguh Allah maha mengetahui segala isi hati in tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a innallaha bima ya'maluna muhit ing tamsaskum lamun ngenani ing sira kabeh apa hasanatun kebagusan tasuhum mongko nyusahake apa hasanah ing kufar wa ing tusibkum lamun ngenani ing sira kabeh apa saen kealanan yafrahu mongko bungah-bungah sapa kufar biya kelawan sayah wa ing tasbiru lan lamun sabar sira kabeh wa tatakul wedi sira kabeh la yadurukum mongko ora mlarati ing sira kabeh apa kaituhum tipu dayane kufar to sandu bayane kufar saen ing siji innallaha satamin Allah bima kelan barang ya'mnu kang lakone sapa kufar iku muhitun kang nglimputi hitung udanane jika kamu memperoleh kebaikan niscaya mereka bersedih hati tetapi jika kamu tertimpa bencana mereka bergembira karenanya jika kamu bersabar dan bertakwa tipu daya mereka tidak akan menyusahkan kamu sedikit pun sungguh Allah maha meliputi segala apa yang mereka kerjakan Bismillahirrahmanirrahim wa id ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim wa id ghadawta lan eling sira nalikane budalan isuk sira min ahlika ninggal ahli sira
tubawi'u khale manggonaken sira Muhammad al mukminina ing wong-wong mukmin maka ida ing pira-pira panggonan lil kitali maring perang. Wallahu ta'ala kusamudat kang janget alim uturdat kang udanani. Dan ingatlah ketika engkau Muhammad berangkat pada pagi hari meninggalkan keluargamu untuk mengatur orang-orang beriman pada pos-pos pertempuran. Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Idhamar ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Idhammat rupane ing dalem nalikane nejo sapa ta'ifatani pantan loro mingkum kang saking sira kabeh ang tafsala ing yen to jirih to ngrasa apes sapa taifatani wallahu ta'ala iku waliyuhum madat kang nulung ing taifatani wa 'alallah lan ing atase Allah fa tawakkal mongko becik kumandel sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ketika dua golongan dari pihak kamu ingin mundur karena takut, padahal Allah adalah penolong mereka, karena itu hendaklah kepada Allah saja orang-orang mukmin bertawakal. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Walaqad nasarakum lan yakti teman-teman nulung ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah bi Badrin dalam perang Badar wa antum halutawi sira kabeh keadilatun pira-pira kang ino. Fattaku mengkawati sira Allah yang Allah la'alakum supaya sira kabeh kutasykurna syukur sira kabeh. Dan sungguh Allah telah menolong kamu dalam perang Badar padahal kamu dalam keadaan lemah. Karena itu bertakwalah kepada Allah agar kamu mensyukurinya. Ittaqulu lil mu'minina alai yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bisalasati alafim minal malaikati munzalin. Ittaqulin dalam nalikane ngucap sira lil mu'minina maring wong mukmin. Ittaqulin elingo nalikane ngucap sira lil mu'minin alai yakfiyakum ana ta ora nyukupi ing sira kabeh apa ayo midakum enton paring pitulung ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh bisalasati alafin lawan 3000 minal malaikati sangka malaikat mungsena hari kang den turunake. Ingatlah ketika engkau Muhammad mengatakan kepada orang-orang beriman, apakah tidak cukup bagimu bahwa Allah membantu kamu dengan 3000 malaikat yang diturunkan dari langit? Bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumditukum rabbukum bi 5,000 minal malaikati musawwimin. Bala nggih nyukupi ing tasbiru lamun sabar sira kabeh wa tattaqu lan wedi sira wa yatukum lan apa kucingan iki teka sapa musyrik ing sira kabeh ming forim sangka wektune musyrikin ya waya tukum nekane to nyerang sapa musyrik sira ming forim sangka apa iku enggal-enggale wektune musyrikin secara tiba-tiba lah ada rupane lah wektu perang Badar. Yumtitku mongko nulungi ing sira kabeh sapa rabbukum pangeran sira kabeh bi 5,000 kelawan 5,000 minal malaikat sanga malaikat musawi menah kali kang padha nengeri to den tengeri bisa di apa jenenge diketahui. Ya cukup jika kamu bersabar dan bertakwa ketika mereka datang menyerang kamu dengan tiba-tiba, niscaya Allah menolongmu dengan 5.000 malaikat yang memakai tanda. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. وَمَا جَعَلَهُ لَنْ أَرَى ndadekake ing yumtitkum pitulungane sapa Allah Gusti Allah illa busyra kejaba kanggo bebungah lakum kadhi sira kabeh walitatma'inna supaya anteng apa kulubukum atine sira kabeh bi kelawan yumtitkum bantuan mau
Waman naslun ora ana pitulung iku ilamin ing tila kejaba saking kersane Allah al-azizi kang menang al-hakimi tur wicaksana. Dan Allah tidak menjadikannya pemberian bantuan itu melainkan sebagai kabar gembira bagi kemenanganmu dan agar hatimu tenang karenanya, dan tidak ada kemenangan itu selain dari Allah yang maha perkasa maha bijaksana. Liyaqtu'a dharafan minal ladzina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin. Liyaqta'a krana areng rusak sapa Allah dharafan ing pantan kidik minal ladzina saking wong-wong kafir kang padha kafir sapa alladzina aw yakbitahum utawa ngina sapa Allah ing alladzina kafaru fayanqalibu mongko balik sapa alladzina khaibina khale pira-pira kang tuna. Allah menolong kamu dalam perang Badar dan memberi bantuan adalah untuk membinasakan segolongan orang kafir atau untuk menjadikan mereka hina sehingga mereka kembali tanpa memperoleh apapun. Laisa laka minal amri syai'un aw yatubu alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Laisa ora ana iku laka katisya minal amri sangka perkara apa syai'un siji-wiji aw yatuba maka maring ngapura aw sing bima ana ilahi maring ento ngapura sapa Allah alaihi mengatasi alladzina kafaru ayu adibah mutawa nyiksa Allah alladzina kafaru fa innahum mongko sak temen alladzina kafaru ku zalimuna padha nganiaya padha zalim. Itu bukan menjadi urusanmu Muhammad, apakah Allah menerima tobat mereka atau mengazabnya mereka sesungguhnya, karena sesungguhnya mereka orang-orang zalim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Walillahi lan iku kati Allah matawi apa bisa kang tetep ing dalem pira-pira langit wa malan barang-barang fil ardi ing dalem bumi yaghfiru ngapura sapa liman maring wong yasya kang ngersakaken Allah ing man wa adibulan nyiksa Allah man wong yasya kang ngersakaken Allah ing man wallahu ta'ala iku ghafurud kang akeh ngapurane rahim kang welas asih. Dan milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Dia mengampuni siapa yang dia kehendaki dan mengadab siapa yang dia kehendaki, dan Allah maha pengampun maha penyayang. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adha'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la ta'kulu aja mangan sira kabeh riba ing riba adafan kelawan tikel-tikelan mudhafan kang den tikelake wattaqu wedya sira Allah la'alakum supaya sira kabeh kudu fuluna bejo sira kabeh. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqun narul lati u'iddat lil kafirin. Wattaqu tiyasira an-nar ing neraka allati yanar u'iddat kang den cawisaken apa latil kafirin kati wong kafir-kafir. Takutlah kamu peliharalah dirimu dari api neraka yang disediakan bagi orang-orang kafir. Wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Wa ati'ulan wa tiyasira artinya taatlah sira Allah yang Allah wa rasulan utusan la'allakum supaya sira kabeh keturhamun dan balaken kuturhamuna den bismillahirrahmanirrahim den welase sira kabeh. Dan taatlah kepada Allah Rasul Muhammad agar kamu diberi rahmat. Insyaallah gede dan paringi rahmat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Wasari ulan aki-aki sira ila magfiratin maring pangapura mir rabbikum saking pangeran sira kabeh
wa jannata lan swarga ardu kang utawi ambane jannah iku asamatu pira-pira langit wal ardh bumi. Wa iddat den cawisaken apa jannah lil muttaqin kadhe kang padha takwa. Dan bersegeralah kamu mencari ampunan dari Tuhanmu dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Rupane wong takwa alladzina rabbane wong akeh yunfiquna kang infakake sapa alladzina fis sarra'i ing dalem tingkah gampang kepenak wad dharra'i lan tingkah angel susah wal kadhimina lan pira-pira kang ngempet al ghaidha ing muring srenget muring wal afina lan pira-pira kang ngapura anin nas saking menungso wallahu ta'ala yuhibbu demen sapa dal musin ing pira kang gawe bagus, yaitu orang-orang yang berinfak baik di waktu lapang maupun sempit dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain, dan Allah mencintai orang yang berbuat kebaikan. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfirudz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladzina lan wong akeh idza fa'alu kang nalikane nglakoni sapa alladzina fahisyatan ing maksiat kang banget jembere au zalamu utawa zalim sapa alladzina dolimi anfusahum ing awak dhewe ne alladzina zakaru mongko eling sapa alladzina Allah ing janjine Allah fastaghfaru mongko nyuwun ngapura sapa wong nyuwun ngapura sapa alladzina lidunubim krana pira-pira dosane alladzina wa may yaghfiru lan ora ana kang bisa ngapura dzunuba ing pira-pira dosa sapa ilallah kejaba Allah walam yusil orang langgengi sapa alladzina alama ing atase barang fa'alu kang nglakoni sapa alladzina ing ma wa hum halata alladzina ku ya alam nang ngerti sapa alladzina. Dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menzalimi diri sendiri segera mengingat Allah lalu memohon ampunan atas dosa-dosanya. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa-dosa selain Allah, dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa itu sedang mereka mengetahui. Ulaika jazaa'uhum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Ulaika utawi samudane mengkono alladzina idza fa'alu kama iku jaza mutai piwalesi ulaik iku magfiratun pangapura mirabim sangka pangerane ulaik wa jannatun lan pira-pira swarga tajri kang wiliming taete sangka ngisor-ngisore jannat apa lan haru pira-pira bengawan khalidina khale kang padha langgeng fiha ing dalem jannah wa nima iku sak bagus-bagus apa jrul amilina ganjarane pira-pira nglakone utawi maghfirah iku mau. Bismillahirrahmanirrahim. Balasan bagi mereka ialah ampunan dari Tuhan mereka dan surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan itulah sebaik-baik pahala bagi orang-orang yang beramal. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Qad khalat wis kliwat min qablikum teman-teman wis kliwat min qablikum sing sadurunge sira kabeh sunanun pira-pira sunah Allah kejadian.
Fasiru mongko lumaka sira ayyuhal mukminun fil ardi dalam bumi fangduru mongko ningalono sira kabeh kaifa iku hale kaya apa kana ana apa akibatul mukadzibina pungkasane pira-pira kang ngorohake rasul. Sungguh telah berlalu sebelum kamu sunah-sunah Allah. Maksudnya di sini yang dimaksud sunnah Allah ialah hukuman Allah yang berupa malapetaka bencana yang ditimpakan kepada orang-orang yang mendustakan Rasul. Sunnah-sunnah Allah, karena itu berjalanlah kamu ke segenap penjuru bumi dan perhatikanlah bagaimana kesudahan orang yang mendustakan Rasul-Rasul. Hadza bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Hadza utawi kelah Quran iku bayanun mertelaken linnasi maring manungsa wa hudan lan dadi pituduh wa mau'izatun lan pitutur lil muttaqin kadhe wong padha takwa. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas untuk semua manusia dan menjadi petunjuk serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu lan aja apes sira wala tahzan aja susah sira kabeh wa antum khalatawi sira kabeh iku al a'launa pira kang luwih luhur in kuntum lamun ana sira kabeh iku mukminin pira mukmin. Janganlah kamu merasa lemah, jangan pula bersedih hati sebab paling tinggi derajatnya jika kamu orang yang beriman. Iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi wa liya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada wallahu la yuhibbuz zalimin. Iyamsaskum lamun ngenani ing sira kabeh apa korhun catu fakot masa mengko ya teman-teman ngenani al kauma ing kaum kufar apa korhun ya catu mislu kang sepadane korhun watil ayamu tawi mengkono pira-pira dinane donya iku nudawi luha ngolak-ngalikake ingsun ing tilkal ayam bainan nasi dalam antarane menungso waliya'lamalan supaya weruh. Bismillahirrahmanirrahim. Waliya'lama supaya weruh utawa bedakake sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa yatakhidalan dadiaken Allah minkum kesang sira kabeh syuhada ing pira-pira saksi wallahu ta'ala wala ikhbara demen sapa Allah al-dhalim ing wong kang padha zalim. Jika kamu pada perang Uhud mendapat luka, maka mereka pun pada perang Badar mendapat luka yang serupa, dan masa kejayaan dan kehancuran itu kami pergilirkan di antara manusia agar mereka mendapat pelajaran dan agar Allah membedakan orang-orang yang beriman dengan orang-orang kafir, dan agar sebagian kamu dijadikannya gugur sebagai syuhada dan Allah tidak menyukai orang-orang zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Waliyumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqul kafirin. Waliyumahhisalan krana are nyucikaken sapa Allah Gusti Allah alladhina wong akeh amanu kang padha iman sapa alladhina wa yamhaqulan ngrusak Allah al-kafirina ing wong-wong kafir, dan agar Allah membersihkan orang-orang yang beriman dari dosa mereka dan membinasakan orang-orang kafir. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Am hasibtum bali ana toh nyono sira kabeh ang tadkhul ing yen to manjing sira aljannata ing swarga walamma ya'lam hale ora mirsani sapa Allah alladzina ing wong akeh jahadu kang jihad sapa alladzina minkum hale saking sira kabeh wa ya'lam lan mirsani Allah sabirina ing pira-pira kang sabar.
Apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga padahal belum nyata bagi Allah orang-orang yang berjihad di antara kamu dan belum nyata orang-orang yang sabar. Jihad di sini dapat diartikan berperang untuk menegakkan Islam dan melindungi orang Islam, atau memerangi hawa nafsu, atau mendermakan harta benda untuk kebaikan Islam dan umat Islam, atau memberantas kejahatan dan menegakkan kebenaran. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَلَقَدْ كُنْتُمْ lan yakti temen ana sira kabeh tamannauna ngarep-arep sira kabeh al-maut ing mati syahid. Min qabli ang talqau sang sadurunge yen tetemu sira ing maut faqad ra'aytuhum mongko temen-temen roh to ningali sira kabeh ing maut wa antum khalu tawi sira iku tangdur ningali sira kabeh. Dan kamu benar-benar yang mengharapkan mati syahid sebelum kamu menghadapinya, maka sekarang kamu sungguh telah melihatnya dan kamu menyaksikannya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa imma aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa ma Muhammadun orang utai Muhammad gila rasulun kejaba utusan qad kholat teman-teman wis kliwat min qabli sangka sadurunge Nabi Muhammad sapa rusulu pira-pira utusan. Afa imata nata mongko lamun mati seda sapa Muhammad aku teloto den sedane den pejahi sapa Muhammad ing kolabtu mongko padha balik sira kabeh ala qabikum ing atase pira-pira tungkak sira kabeh. Waman utawi sapa iku yang kolib balik sapa man ala kipekatase tungkak lorone man fala yadurra mongko ora bisa mbahayani sapa man Allah ing Allah syai'an kelawan suwiji kang kidik wa sayajilan bakal males sapa Allah Gusti Allah asyakirina ing pira-pira kang syukur. Dan Muhammad hanyalah seorang rasul, sebelumnya telah berlalu beberapa rasul. Apakah jika dia wafat atau dibunuh kamu berbalik ke belakang murtad? Barang siapa berbalik ke belakang maka ia tidak akan merugikan Allah sedikit pun. Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ نُؤْتِهِ مِنْهَا وَسَنَجْزِي الشَّاكِرِينَ. Wa maka nalan ora ana iku li nafsin kadhi awan opang tamu yen mati apa nafsun illa biidillah kejaba kelawan oleh idine Allah. Kitaban kelawan catetan muajalan kang den batesi. Wa mentawi sapa ku yurid ngarepaken man sawaba dunya ing ganjaran donya. Nuti mongko maringi ingsun ing man minha sangka sawaba dunya wa mentawi sapa ku yurid ngarepaken sawabal akhirat ing ganjaran akhirat. Nuti mongko maring sapa ingsun maringi ingsun ing man min hasangka sawabal akhirah wa sanazilan bakal males sapa ingsun asyakirina ing pira-pira kang padha syukur. Dan setiap yang bernyawa tidak akan mati kecuali dengan izin Allah sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Barang siapa menghendaki pahala dunia niscaya kami berikan kepadanya pahala dunia itu, dan barang siapa menghendaki pahala akhirat kami berikan pula kepadanya pahala akhirat itu, dan kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Wa ka'ai mutai pirang-pirang apane min nabi-nabine ku kotala perangan sapa nabi ma'ahu khaliku sartane nabi ribiyuna utawi pira-pira golongan kasirun kang akeh.
Fama wahnu mongko ora jerih sapa ribiyun lima maring barang asopung kang ngenani apa ma ing ribiyun fisabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Allah. Wa ma dhaufulan ora apes sapa ribiyun wa mastakun ora dipi nyerah, ora nyerah sapa ribiyun. Wallahu ta'ala iku yuhibbu demen Allah as-sabirin ing pira kang sabar. Dan betapa banyak nabi yang berperang didampingi sejumlah besar dari pengikutnya yang bertakwa, mereka tidak menjadi lemah karena bencana yang menimpanya di jalan Allah, tidak patah semangat dan tidak pula menyerah kepada musuh, dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Wa kana lan ora ana iku kalau ngucapane ribiyuna apa ila angkul kejaba ento ngucap sapa ribiyun Rabbana do pangeran kita ifir mugi ngapura don lana dateng kita dunubana ing pira-pira dosa kita wa israfran ola ing liwati wates kita fi amrina ing dalem perkara kita wasablan mugi netepaken tuan akdaman ing pira-pira dalaman kita wang sura mugi nulungi tuan alal kaum ing kita alal kaum ing ngalahaken kaum al kafir kang padha kafir. Dan tidak lain ucapan mereka hanyalah doa, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang berlebihan dalam urusan kami, dan tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Fa'atahum mongko maringi ing ribiyun golongan iki mau sapa Allah Gusti Allah sawabat dunya ing ganjaran dunya wa husna sawabil akhirat lan baguse ganjaran akhirat. Wallahu ta'ala yuhibbu demen Allah musina ing kang padha gawe bagus. Maka Allah memberi mereka pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat, dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Pahala di dunia berupa kemenangan, harta rampasan, pujian dan lain-lain. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. يا أيها الذين eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ing tuti ulamun anut sira alladzina ing wong akeh kafir ngapadha kafir sapa alladzina yaruddukum mongko balekaken sapa alladzina kafir ing sira kabeh ala kopi ngatasi pira-pira tungkak sira kabeh patang kali wong kebalik sapa sira kabeh khosirin hale pira-pira wong kang tuna. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menaati orang-orang yang kafir, niscaya mereka akan mengembalikan kamu ke belakang, artinya murtad, maka kamu akan kembali menjadi orang-orang yang rugi. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Balillahi barutawi Allahku maulakum kang nulungi sira kabeh wa uta Allahku khairun nasirin luwih bagus sebagai zat kang nulungi. Tetapi hanyalah Allah pelindungmu dan Dia penolong yang terbaik.